Heran yang seperti apa dan bagaimana? Yo kan Dila nek siaran bonus foto selfie bersama Dila. Ya, tapi yo sing do reng omah, reng gerai Bio7 Dila, itu banyak yang minta foto, Pak foto Mbak kok kuwi. Oh, padahal si aku mending izin kan sih yo. Nek njaluk foto karo nyong. Tur aku mending izin ditelokke tanggane yo. Terutama nek acara jumpa fan ya. Acara kumpul-kumpul CAD koyok bukber itu selepasnya kan itu biasanya foto selfie ya, foto selfie bersama Dila tapi laris kok kuwi ya. Dila Pak tak kok sampean njaluk foto karo nyungi nggo apa fotone. Carane pengin foto karo sampean Mbak nggo kenang-kenangan akeh sing pengin do weruh. Pengin do weruh nyong. Pengin diweruhi nyong. Silakan nonton TikToknya Dila aja. Dila penyiar pujaan bangsa. TikToknya Dila aja dilihat pengin weruh nyong. Tapi nek pengin foto bareng karo aku, silakan datang ke gerai Bio7 Dila di Pekajangan Gang 3 nomor 2 ya. Sampean bisa foto bersama Dila, bonus foto selfie ya. Anda bisa bertanya seputar Bio7, Vito Samadu, Netraker Ainuker, kapsul untuk kesehatan mata, begitu. Otoe keling pawadan hadir Mbak Dil. Nggo gisel-sel priye sampean sidone wis konfirmasi pok sel. Renggon Mas Kang Wirat pok sel. Lah priye pernah wedok opo lanang sel? Anjir sel tebak-tebakan pernah lanang apa wedok? Lah tebak-tebakane berhadiah apa ora Kang Otoy? Nek bedek lanang hadiah apa? Nek bedek wadok hadiah apa kok kisah lo? Ojo bedek-bedekan tontora. Wes aku Yogi Ba, terima kasih, salam sehat selalu. Oke. Terima kasih Kang Otoy. Berhadiah ngono. Ya yo. Lanjut lagi. Itulah absen Mbak Kaji. Pancen Mbak Kaji sing arane Jaliteng urip kok digawe surasa Mbak Kaji. Esok-esok jam 6 esok ge wis ditinggal ibu ring pasar Jalitenge nang omah kon ngurusi umba-umba. Apa ya Dek? Kon ngurusi umba-umba. Tuku sarapan. Durung kuwi anak Pak sekolah, yo ngedusi, yo ndulang. Urung kuwi anake wedok sing arane Mayang, wis bocah rewes. Anak sing lanang tah anteng Mbak Kaji, bar noto cah sekolah, ngetar sekolah, bareng ngetar sekolah becak iki ya. Becak tapi ora tekan-tekan dia. Apa ya sidang uripmu kok surasa temen. Nek jam 6 masih tinggal ibu ring pasar, kowe nang omah mbah-mbah tuku sarapan apa lah ndulang ngedusi anake, ngeter ke sekolah, nek wis rampung kabeh becak. Aduh, kok apa lah becak, bar ngeter sekolah becak karo nyambi njrebeti godhong. Persiapan gue gawe lontong. Wes pokoknya Jaliteng mumprut gaweane sih Mbak Kasih. Apa ya? Ini demi masa depan. Demi masa depan deh, demi bateri yo ya. Kaya gue bisa campur mumet yo. Ya apa ya? Njrebeti panggo gawe persiapan lontong. Wes pokoknya Jaliteng mumprut gaweane Mbak Kasih. Iya deh. Oh iya Mbak Kasih, nek bojoku sing arane Kundari Sukoncrong ora irinan Mbak Kaji, tonggone Pak ngedunke apa bae ditanggepi nyantai. Tapi Kundari Sukoncrong super irinan Mbak Kaji, nek weruh tonggone doadus kramas sih Mbak Kaji. Macane aja seru-seru ya Mbak Kaji. Iki aku ngrungokke nang warung kok. Berarti hobinya dipepes ya, digemes-gemes. Aduh, ya ora apa-apa. Pokoknya hobi digemes-gemes ayo. Aduh, ono-ono kae deh. Ya bojone sampean krungu. Nyondonge iri-iri pok krungu ya. Mama Gia hadir nggo gawe Mbak Titin gorengan.
Jojolke bareng bae Mbak Titin. Nek diomongi rak krungunan kaya Carmidi, ya iya tapi mbuh yo iki nanti. Aduh, Mbak sapa Mama Gio? Pak dijolke bareng ki Pak ngejolke nang ngendi ya? Bojone Pak tukar tambah bae po. Bojo-bojo Pak dijol-jolke kepriben? Mah, ngejolke nang ngendi mah? Ngarang kae iki ya, kae Mbak Titin. Daripada sampean pusing kandhani angel lali nek loro geger. Aduh, kaku mana yo? Dari Mbak Uni di bengkel Vespa, M Tafsir Mbojong melu absen Mbak. Pokoknya arep ngebut ngesuk jahitan men dadi men bisa pocokan. Nah mengko dina Jumat arep pit-pitan maneh. Reng endi ki? Jumat wingi ra sida pit-pitan ring jalan viral kesesi kae yo. Ngendi ki? Aku ki napa nu ring kesesi lho ya. Dek pasar kesesi, dek apotik Retno Husodo. Kuwi aku liwate nggone belok kiri nek wis pono awen. Wis kono dalan dek kesesi menuju Sragi ki jane ciut tur bodole rata. Rusake rata kaya ora ana kepala daerah. Ya wis kono Jalan viralnya sebelah ngendi sih Mbak Uni? Ya kan aku liwat kono juga ki. Sampeyan nek tak jak pit-pitan ring Bendung Kaliwadas kesesi gelem ora Mbak Dil? Ora, lagian aku ora duwe pit tok ya. Wong aku ora seneng pit-pitan, ya ora duwe pit to. Pit nang omah tak doli kabeh pite metu sawangane bane kempes kabeh. Iya. Patak buah urung sidono sing wani bayar kok ya. Jaluk duit. Dila kan nang ndek apa-apa nyukur-nyukur ya. Ngebok-ngeboki omah, padahal kan omah Dila kan gedhi ya. Sedeng kok ada apa-apa. Tapi syukur nek weruh barang mangkrak nang omah termasuk pit sapa Mbak Uni ya. Pit nang omah gembletak sampe metu sawangane bane kempes kabeh pengine buak temenan. Patak buak urung sidono sing wani nuku. Rezeki anak soleh dadi. Ya apa Mbak Hera, janjane pit sing dituku Mbak Hera iki wis jengkel wis patak buak. Mbak Hera moro Pak nuku pit. Pucuk dicinta ulam tiba. Ya apa ya? Ora nyora seneng numpak pit kok ya. Lagian juga aku ora duwe pit ya. Rem Bendung Kaliwadas kesesi. Mengko mangan sego wader karo anyawang banyu jan. Indah temenan Mbak Dil. Paling perjalanan dek ngomaku Mbojong tekan kono sak jam sih Mbak. Nek sing ora doyan mangan jajal pit-pitan mengko mangane akeh sih Mbak. Wis ndhisik tak sambi jae tok. Muga Mbak Dila diparingi berkah. Amin. Sego wader ngarep bendungan kae po. Sing nggone kesesi kae si bendungane gedhi. Nyong bapak numangan nang kono karo mas-masan ayo. Nek biasa nek kesesi ring kesesi ge cok mangan kono. Ayo. Ana kembang turine Dila seneng lalapan kembang turi. Mateng ya. Tapi nyong ora tau sego wader ta. Ayam-ayam otok maine kowe. Ora wader-waderan. Wong wader ora cilik gedhi-gedhi nyong mangane wedi. Aduh. Oke, lanjut lagi ya. Siang Mbak Dil, siang. Aku Pepi di Pekuncen, absen nggo JADKB ya Pep. Bulan Jupri usum pasar jajan nang kampung-kampung ramene pol. Ngendi ki aduh, temenan ki bulan Jupri kaya iki Dila iso ora kiringan masalah karnaval, ora kiringan pasar jajan juga. Gawane Dila nang omah rampung-rampung soalnya dene nyong kuwi domongi stres ya ora, domongi ora tapi kelalen kabeh ya. Bulan Jupri kudune kok kuwi ya. Ana pasar jajan gratis karo ana karnaval. Keri-keri Pep nyong ora kilingan kabeh. Aneh lah Ji. Ramene pol ya. Impone bos, pasar jajan sing gelem ngeterke nang omah nyong wis kesuwun sing akeh. Ora isin ngeterke nang omahmu ora lega. Ngeterke nang omah. Aduh info ki Dila dadi kilingan ki. Jalan sehat kene nggone Dila ki. Aduh, jalan sehat Gang 3 Pekajangan Gang 3. Jalan sehatnya mbayare 7.000 kelingan ki tapi nyurung weruh brosure. Tapi Abi wis ngomong,
ya. Penyelenggaranya tanggal 30 Agustus ya di Pekajangan Gang 3. Itu berlaku untuk umum ya. Tiketnya cuma 7.000, dapat makan, dapat minum. Hadiahnya ada sepeda listriknya. Teng jali deng Pak Melu Proke deng. Ono sepeda listriknya, ono barang elektroniknya, tapi jelasnya Dila urung takok mana iki nyongklolen. Urung takok ya. Silakan. Ini berlaku untuk umum. Tiket cuma 7.000, dapat makan, dapat minum ya. Itu tanggal 30 Agustus. Sayangnya Dila reso melu ki nyopare posong. Pandel gunung dan awan-awan lagi. Pak live kok dek kono. Pak live kok nek Dila tanggal 30 Agustus keposong insya Allah kalau tidak ada aral melintang ya. Lagi wingi sak cacak nggo gawe live bisa. Engke sok insya Allah nek Dila ora kalian patak live yo digodeane yo. Aduh yang ya info pas jajan sing gelem ngeterke ora lega. Karang pe piye ya.